Gak ada lah. Hei. Tenan toh. Lah kok malah pren ngono kowe. Iki omong apa lho iki? Ayo, sama aku sik. Arene apa? Wis dolan. Dolannya apa? Yo sembuh. Oke nek kopi ora. Tak gekne engko. Arenya mahmu iki. Lah kowe arep melu ora? Aku. Lah cara ora lho. Wis karepmu. Ora yo ngene. Iki kopi omahe sama. Kopi lek wae tapi yo. Yo lho, iki pentinge yo karo loro kowe kuwi. Ning nyapa? Yo sembuh PENT Wih, jancuk. ING li. Anu piye penting nang. Oke. Iki jane wis sikil suwi ne mlaku. Yo. Ora mek siji jare. Jabang bayi yo. Nyari Mahku. peti ya. Peti ya nek mbok de. Iki dinteni wong tuwek rek. Wong tak sapa? Sopo? Alah lagi yo iki kene genap ora? Lah iya. Dong ora. Tidak cetok ora bocah iki. Yo. Nah, guys, ceritain iki lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, yo iki lho, Mak. Rejengane cah loro, Mak. Alhamdulillah le, kok golek item tenan ya. Nah, yo. Arene apa? Penting ngobrol jan. Yo ora apa-apa yo jenenge yo silaturahmi. Kuat ora iki kok? Apa? Pas. Nih, Wis ngene kok mak repok ya le. lah kene iki lho. Ini rek kuwi bener kok le. Penak iki pisan. Heeh. Penting ngobrol iki. Ini lho le, yo aku kan dilapuri anakku ki to. Sampeyan mang neng sawah ngomong karo astagfirullahaladzim le, ada ngajak mama doang lho arep gek omong malah kapak. Sik, sampeyan mang karo iki ngomong neng sawah ngomong arep nyapa? Arep gadekne lemah Jujur men. karo Iya bener, bener aku seneng jujur le. Arep piye le? arep gadekne lemah sertifikat tanah. Ketake sapa? Nekmu. Kowe lho le, ponak aku baru mulih kok pondok. Lah iki ya sapa iki? Iki anu roh ning dalan mengko. Toren. Walah, lah aku lho le nyang roh nyang sampean lho sik iki kok wis arep wani-wani arep gadekne apa sertifikat tanah. Sampean lho kok iso wani-wani ning ngono to cah bagus, ora apik lho ya. Aku lho kowe sik pisan iki sapa jenengmu mengke? Toren. Alah, saiki dilele jenenge. Yo. Apa? Gila nih lek jenenge Toren iki modele karo ngene karo le rakus dhek yo. Kan rakus arep ngedol sawahe wong to. Serakah jenenge yo le. Serakahke ora berkah. Nggih, Mbak. Muak nget ning ngono kuwi. Kowe tak jenenge gumoh ya mari gumoh ning pikiran no yo. Maaf lho. Yo lah lele. Oh, anggen. Lah aku kelar gumoh lho wong bocah sik baru kenal. Gek padahal karo aku lho sik roh iki wajah-wajahane dheke. Kok iso sawahku arep kok gadekne sertifikate.
Ora apik ya cah bagus ngono kuwi. Urip ke golek sing apik-apik, sing bener-bener. Aja sok bukan hak milike gak kok gadekne ngono ki ra oleh lho ya. Kowe yo ngono lek kowe iki ponak aku lho. Dek iki lho cah kok pondokan. Kok terus kowe nek ujug-ujug duwe pikiran arep gadekne sertifikate dulure ngono yo ora oleh lho ya. Syukur kepikiran mang karo iki. Lah aku ngandani ngene iki terus piye? Kowe pegel apa piye nang aku? Santai. Santai. Ki yo arep kok sidakne lah mar gadekne sertifikat lemah kuwi. Dan gadekne piye ra runggone? Ngene lho tak bagus, ya. Lek kowe makan wis rencana elek to, lek bukan hak milik arep kok dol. Ki apa meneh ki yo teke dulure dhewe, kuwi ki jenenge wong serakah. Ngono ki ora apik. Ya. Lek kowe tak kandhani ngene apa yo arep kok terus nih perbuatanmu sing ngono mang. Ya ora. Alhamdulillah, berarti kowe sadar ya. Heeh. Lek wis sajake merasa bersalah ki terus piye? Sepuro. Piye carane njaluk sepuro? Ampune Mbah, anu dhewe kuwi Mas mbok dhewe lali ya Mang. Masa mek ngono tok tanpa jabat tangan nek njaluk sepuro ke? Lah aku butuhne lho, lah sebutuh kaya kowe lek njaluk sepuro. Mbah, sepuro Mbah. Kok mbane. Gede. Aku lho mbok dhewe. Ya sujud. Ya sing penting aja kok Salto. meneh ya le, lek kudu hak milih aja sepisan-pisan. Ya. Kok dol. Dadi wong uripke sing apik-apik meneng to, Le. Kandhanane iki dulurmu iki lho. Engko suwi-suwi lek sampean pas budal nyandi kek dijupuk neh ngono lek roti kandhani ya to. Wis ngomong-ngomong to iki tekan omongku. Sida omong apa engko ae? Kowe iki yo ngono Le. Ya wis saiki ngene ya wong ki sifate sifat salah. Sing penting wis njaluk sepuro tak sepurani, ning aja diulangi perbuatan kaya ngono ya. Ya. Janji. Jadi Iya wis. ya mangki ceritane kan. Kok diarep anu cuma oh gadekne lemah Mang. Kek terus duwe mu niat pingke. Yo iki bareng iki Mang lho. Lah kok Niatane Mang anu kadang sempal iki Mang. Oh alah. Kowe ketemu iki terus kowe dijak gadekne kuwi mah. Iya kepikiran ngono. Kek terus kowe yo kepencut. Iya. Dadi dua apa ora? Oh ngono. Apa iki? Ngantuk. Sik to le, lek ana wong ngomongan ki yo jenugel-nugeli ngono ki to. Mae lho tak ngandani kancamu iki. Yo ngantuk buku dhisik kene wis marmori kono. Tak kandhani kancamu iki. He cah bagus. Nyuwun, Mbak. Lho sampean ki lho, aku lho sik kenal baru nyang awakmu ki. Kok kowe wani-wani ngejak iki, wis didudoi nyang anakku lek sawahe ombo. Enek sertifikat arep kok gadekne maksudmu ki piye? Kurang ngejak. Lah piye? Malah arep kok gadekne. Ngeleng nek. Lah ngelingne piye? Iku mah. Lah kuwi mang piye to? Padahal kemang apa arep gadekne ora to, Le? Lah ora ngono lho. Mantuk piye to, Le? Lho, jual anak kuwi ra iso ngomong ki nyapa to, Le? Ngomong Le. Jo ngantuk. Oke lho, Le iki iso ngomong cah bagus. Kowe ora ndek niatan to arep gadekne sertifikate. Ndak lah. Lah ora ngono lho, Le. Ya sampean ki lek ndene penemu sing ngono-ngono kuwi aja ditokne ya, Le. Nggih. Kowe iki sakjane jenengmu sapa lho? Nunggu toren. Jan lek Toren Din. ora lek jenenge toren kok wonge kok muakne wong ngono. Saiki kowe ngene, tak oleh jenengmu ya. Sareng wis bersalah aku tak oleh gumok. Kowe iki lho gumok ning wong. Wah, ngelik. Caramu lho wong ngomong, ngono Nek. iki kaya kene jenang Sengkolo. Sekolah gede apa sekolah cilik? Sembarang. Ya sembarangnya gampang ya, Le. Kok tekekne sengkolo sing cilik kaya iki nyanyi kae ya. Apa sih dong? Apa? Ya tak telepon. Apa to Le kowe iki kok ngomong ngono? Ya wis. Saiki ngene Le ya, sing wis yo wis. Sing urung aja kok pindho maneh berbuat jahat ngono kuwi ya. Mesakne lho, lek ngono kuwi ke perbuatanmu lek ngono lho. Kowe iki besok ki urip ki yo lek iso ke baik dunia sampai akhirat. Aja mek mburu-mburu mburu seneng tapi ora ngerti kebenaran. Kowe merasa bersalah apa ora lan gadekne sertifikate wong ngono iki? Merasa bersalah apa ora? Nggih. Nggih piye to? Nggih merasa bersalah. Lek merasa bersalah ki terus lanjutnya piye? Sepuro. Piye lek jalur sepuro? Ngeten. Nyeten. Dah, nenten lepane ngapunten nggih. Ya kayak aja diulangin aja Oh, ya. iya. Pene lho le saisane lho. Lah untuk hak milik ya aja sembarangan kok dol, aja kok gadekne ora apik ya. Nggih. Saiki tak oleh jenengmu ae. Jenengmu Toren angel. Dicolok ora cocok karo perbuatanmu. Nggih.
Lek toren ki ditoto ki nyang wong iso marem keren. Lah kowe ora tatanan kok gumoh ing gumohne wong kok ya. Nggih. Wis kowe tak celuk gum ngono ki moh. Ora boleh. Ora boleh. Lerekno. Wis. Yo wis. Pantes ora lek model ngene iki jero. Pantes banget, Mak. Lah piye lho pengalaman ing gumohne wong kok. Aku pacak krungu sertifikat tadi gadek lho gumoh tenan aku. Mereka lah ngombe kakean makane gumoh kami. Oh, kakean aku ngombe. Kakean. Ya Gumoh Allah. terus saiki dulu nek gumoh jenenge gumoh. Iya lelek njaluk apa sengkalani. Sengkala gede kok tak gekne gunung ke Paranono Semulung. Lek Wala. cilik Ini gunung, Mbak. iya lek gede sengkala gede gunung. Lek cilik ora tak dudu ya wis kowe lho. Apa? Oh, bener. Ya Allah. Yo lek cilik kan Oh, dulu. Apa wi? Ada ngono lagi. Mulai kok kono ngono saiki. ora le. Ya Allah. Ngono aduh kabeh kok ngroyak aku bingung. Didarani sengkala kuwi ki sego. Oh. Dikai gula. Lek gedhe lawe iwak, lek cilik dikai gula tok ngono. Wis sengkala cilik. Sing gedhe. Nek wae yo. Sing enak wae. Lah, Oke. lah perbuatanmu Aku barang cocok iya. karo jenengmu nyapa dadak disengkala gedhe yo. Cilik ae. Makane berbuat sing apik lek dileh yo dileh sing apik yo. Wis tobat tenan. Ampun. Piye istighfar ping 20 lek tobat. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Itu bener. Astagfirullahaladzim. Cici. Lima. Astagfirullahaladzim. Cici. 10 isan. Turu setengah. 15. Cici. Turu. Kurang 1. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah, ya Rabbil alamin, sering dibaca itu ya timbang ngapusi wong ya. Nggih. Terus kuwi, pelinge wong tuwek ngono kuwi dikenono, lakonono ya. Lho lek iki sadung budal, kowe wis tak kongkoni nyapo, tak percaya nyapo, kita Iki lho, terus Pak. ngene piye? Iki ya, kae rasa ya. Nyatu iki, Mas. Iki ya sing mbok kongkon. Weh, coba aku sok ganti anu kae ya. Iki rekrutane Jlideng wis ana. Apa nih? Wis direkrut Jlideng. Oh alah iya ngono to. Aku kan yo sik ro iki kok ayo ora ngerti lah aku barang mbok sampe titip kuwi. Tapi aku yo pengen dititip iki ale. Bahaya. Mau aku lagi jauh maaf yo. Yo nyatu sik kenal pisan le, maaf banget lho yo. Ojo nesu le ra pareng lho yo. Oh. Ra nesu mare ndang tuwek lho yo. Wek saya ayo. Yo aja ditek lek nesunan. Lah kowe rumah tuwek-tuwek lho lek nesunan. Wayahe piye lho. Wah, ya kelinteng. Ya ora ngono, Bos, kok sampe. Tobat to dhisik aja dilinteng. Maksudmu kan dilinteng karo mau iya mati. Aduh ngono bolong mulai tadi. Ngono, Bro. Oleh muni iki Tak bareng nyanti kok ucuk-ucuk wis. Pitung Lah ngono lho kuwi oleh ngendi oleh murah iki. Pitung dino. Iya, Bos. Oleh murah iki ning ditutup murah ngono iki. Lah, Bos. Apa guyu dhisik. Guyu dhisik apa kok? Ngomong lek dhisik guyu penak tapi. Ya mangki cerita-cerita karo iki to. Iya. Ki ben mek digaki il teko. Ngono maling kenal karo Karo gimana? kata sempal iki. Iya. Ada sempal. Iki terus kowe dijak ngono. Hah? Iki dijak ngono kuwi ya omong maning sawah. Dik Iya, kepikiran. padahal lho bocah. Aku ya manuk to. Iya bocah baru kenal kok. Enak ora, Mas? Lho iya, Pak, aku malah keeling lho. Heeh. Lah, ke sarpane iki arti rodop bareng. Endi sing arep rodop sing ndi? Lah iki lho. Sapa Lah, lagu Ya mo? iki to. Nah, Yo yo kabeh wong loro lek Masuk ke ronda barang, pikine wong loro lek sing ronda. Ide kepikiran omong merone jak rondak Sing ide dhisik sapa? Ya iki. Sing ngajak dhisik sapa? Ya iki. Alah ya le tak jenenge gumuh pantes banget. Dan gumuh nih pikiran tenan kok le. Ya ora kok pikiran sing gumuh ora, saya ngombene akeh gumuh tenan ro kowe mang. Sor. Idemu jono ya le cah bagus kok. Kowe lo bagus banget lo. Aja ngono to, akhlake barang iki ya sing bagus. Aja mek bagus rupane ya. Dadi akhlake dandani. Aja serakah. Wong serakah ki uripe susah, ora berkah. Uripmu kebak masalah mergo serakah ya ora. Aja nggih-nggih ae lho, dilakoni lho ya. Nyapa bluwang kowe ora gemet aku nget ngono lho. Lah yo ngono ayo gantenge ya Allah gak ana sapa ngono iki. Nyapa gayane ngono to Le.
Kowe kok yo nemu batu semono barang. Ngomongi jeliteng kae lho. Oh, Aku yo kaget mamangane lho. Lah ngono to. Wala sing anake Tompo. Anake mbakku lho kowe, Mbak Tompo. Iya aku lagi. Lah iya, bolone kae. Dulur. Kok kowe Dulure celiteng. lelek dulure celiteng lho. Lah jabang bayi iki. Dulur kok ngendi neh iki? Iya semkat mbah. Mbah. Teko-teko ngaku dulur yo. Jabang bayi. Idene elek ngono kepatute mek ngaku-ngaku. Yo. Lah celiteng wis eleng nang aku. Ojo lho. Engko ngedul-ngedul apa neh kok. Lah kek bocah kok yo ngono yo. Iki lho. Ngene iki, Mbak. Ngono mak. Kiramu yo wis. Tak ning buri aku si anu. Ya sih. Ngising. Arep yo keruk-keruk. Oh, sarok keruk. Bocah yo ngono ku lho le, wis kono. Sing penting kok nakal yo cukup baleni ya. Wis cukup baleni. Perbuatan. Lah kok iso mbah iki wong piye lho? Mbak De. Ya ora apa-apa jenenge manungsa sifate lali yo ya. Ora apa-apa sing penting kowe nyelok aku mbok de lho ya. Lek cara mbah iki nyatu yo lali piye yo aja dilokne wong lali lho le. Ya dilekne lek kulone lali yo. Ya temu kok. Ketok. Yo maaf lho, maksudku aku ngetne kowe gumoh ora kok gumoh gila ora lho. Maksud iki yo piye yo blengeri ngono kek dadi kowe pantes jenenge gumoh saiki lek nyeluk Mas Gum ngono ya. Moh ngono le menyauri. Pantes bre. Pantes. Es ngono, Mbah. Iya. Ala mesti lakon wis Yo, mbuhnya. cenah kalau yo. Nggih. Nah, wis sapane Mbah melu tangan. Iya, yo le. Pamit. Assalamualaikum. Salam. Melu.